mantu. Blangap-blangap matur ngucap kaya wong nglindro. Prihanul. Ora melek mripatmu, kowe iki wong pandu. Gaweamu mung beksa karo ura-ura. Lah kok arepe dadi kusir iki karepmu piye? Nuwun pangapunten Raden. Saderengipun kula suwita wonten Wirata rumiyin kula menika kusiripun panengah Pandhawa Madukara Raden Arjuna. Kowe kusire putuku Janaka. Kasinggihan. Kusir plesir apa kusir perang? Nun inggih kusir perang. Lah, yen ngono kowe wani ngendhaleni rata Garudayaksa sing gedene petang kreta lumrah. Nun inggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo siaga ing diri sawega ing gati. Sewang-sewangan Yayi Utari. Sembah kula ingkang miring jengkar paduka mugi-mugi lanang juretipun Kakang. Ya, muga-muga pamuji munumusi. Nyapangening kalanggan akwara pandamontar tinon lir kakonang sureng sorote tanpa dang Atnala wonten timbalan ingkang ngadhawuh Raden Utara. Sawangen iki kreta Kyai Garudayaksa gedene kliwat ukur ditarik karo kuda cacahe 4. Wani tenan. Mun inggih wani badhe kula cobi. Bagus. Ayo lenggah ana pakusiran ning sadurunge kowe munggah. Kowe kudu nyembah ping 3 luwih dhisik. Yen ora ana kuwalating lelakon aja nyalahke kelawan Utara. Nggih ngeslaken dawuh. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga lan Pandhawa tur kadange liyan yayah tunggil ibu swita mring Sri Kurupati Paman Patih Harya Sengkuni paman. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Anggir Basukarna. Klaturi mirsani paman. Menika wonten wujudipun kreta ingkang agengipun kliwat ukur.
Bandang Antrajang magut wonten Palagan. Menika kreta menapa, Paman? Inggih, menawi mboten lepat menika Kyai Garuda Yaksa kreta pusaka Wirata. Ingkang madeg dados Senopati Nitirata sinten? Menawi mboten Prabu Matsapati inggih para putra-putranipun. Lah dalah. Menawi mekaten mang perintahaken para Sata Kurawa dipun udani jemparing ngestakaken dawuh nggih.